Arana pati swada Allah

哎呦！ Awas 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 Gueh referred to as Tintonder Eh kok, kok bawa kepok barang yo? Kok kepo barang yo? Pikiran di. bro. miskin kaya eh, eh, sing tenang dulur sliramu tim keamaran anggota keamanan mung miskin Agotan, tenang urip muter sami kowe kepo parane Kabe koncone dewe dulur. Aa. Rewan Roposo Seno Pon Bah kurang kenduren Pak Jani Bos. Pot diakhiri ke mau? wed nyuwun sewu para penonton nggih sampean di daekne hiburan aja geger nggih ngarai ijin larang mas kayu sama nuncale lek akeh tak kebalik. lah nggih godhok ta sitong lah nek bocah terus piye mas eh? sewu, kayu nggih ape dulure dhewe sing sabar, sing sare, iya. Ojo diuncal uncal mas kayu nih, teng kalangan kata alit, mengkilek kene ibe. Masak nih, ngoten. Olah awake no tak boleh balik tak bopo yuk. Pelipon niki sakit dilanjut nopo boten. istri sebagai tuan rumah. Oke, okay, nggih, yeah. sakit dilanjut nggih. Sing damai TKP cinta salam budaya nggih. Yeah. Lek mek tawur-tawur kesel. Dumpete. Monggo Mas Esel dilanjut rumiyin gendoren nggih. Monggo Bapak gendoren piye? <tik> Ege Nudanto berupa merah sekaligus aku dalam putri Ega Pedalio. Badi kau saat lagi sasar aku Pak Kelurahan Jawi untuk tumpuk Pak Mungkas. Amo kasih Pak Kelurahan seni udah ke Pak Trongo. Tas saat dia penayangan Titan Badi kau. Bagi kita sudah di pon. Tan sah berada di segera kesadaran. Rajeki kang luwe luwe. Tan sah binagi rahayu rahayu kalau sih sah di kau. Kesan rombongan yang telah akan membah Luar sangat keluarga aku Bapak Ahmad Soleh Engkang Sampun Kerso Nimbali kaula sa rombongan Eng Dintang Niko Oke ibu punya foto yang kita telepon Angga ini atur Kaula sa rombongan TKP Sio Trogo Kesatria Pinayungan terkenang di mata gue samudra pak Cool. kuputu betalu angklang kondi kira sya Allah -Oh, kusti penggerak ngejabari roh balik kali dicicil Eu oh. Aku isi lara hati Agil gadeguk lalai hati Kasutnya gadisak raba hati